Teona malah ndelik ki. Nasi kucingan. Nasi kucingan tempene ning malah entek. Suwe ora, Mbak? Ya aku tak. Nek kene pon ning ngomah ning goreng. Oh, alah ning goreng. Hah? Gorengane tak tekak sik awak. Oh iya. Berarti gorengane diterke ya, Han? Ya, gorengane 10. Ya. Yuk nganu iki segone kucing. Iki sing anu Om Ndi. Sambele. Dhuwur. Dhuwur, sambele dhuwur. Mau Mbak Angel loro. Yo sa loro. Yuk terus bapakne mau njaluke mung siji. Yuk terus Teona siji. Yuk aku siji. Aku siji wae. Pitu. Yo. Wes kuwi karo tempe menduan, karang sing wajib ki ana menduane. Usus iki. Ora seneng. Kepala. Iki wae karo nganune ku mau. Iki piro kuwi? Iki 14. 14. 14 iki turane anu wae menduan. Piro kuwi? 11.000 duwite. 11.000. Heeh. Yo. Diterke? Heeh. Yo. Ditunggu ya. Ya, terima kasih. Ya, yuk dibawa, Dik. Wes, yuk pulang. Mari kita pulang. Makasih ya, Mbak. Nang warung wae, heeh. Wes, beli nasi kucing. Menu nasi kucing. Wes, mari kita pulang.